Ayo ndrek ya. Ya karo ura-ura. Mas, panggrengu suaramu apik sok ditimbali ning Purwodadi kono daleme Pak Bambang. Oh, pasti. Pasti niku. Pasti bibar lebaran ditimbali ning kono ning ora nganggo gareng. Ora nganggo kowe. Mboten ta, Pak? Ngora. Mboten. Ora ngopo. Ya, nggih, menawi ndongakne mawon mugi-mugi mboten ngangge gareng kula mboten napa-napa. Nggih, kula usul, Pak, dalange ganti sisan mawon. Padha-padha sik ramangan rombongan kaya disrekal. Iya. Ya, Mangga. Ora pengen wis wayu suarane ape suarane sing lanange nganti tonggo teparone mrubung piye to Mas ya suaramu jane Bas sulis ayu ora Bas ayu no sampean pilih apa ne ya milih rupane no ya laine iya no yen aku kon milih ya bokong lho kok iso lho sampean milih rai iki yang diwale ya mung itu gelungan milih bokong diwale opo iya Oh ngedan iki. Oh macam-macam mak sikut mbledos. Bojomu wedi. Pas iki malah anu ten pos yandu nika. Nggih. Lah wong yo yen ketoyan iki yo mbok kamar lawange kamar mandi iki ditutup to. Nguyuh ngono wae kok ketoyan. Ya ora apa-apa wong tak ajeni iki luwih tuwa. Lah kok ngono kuwi? Mbok Dik, aku ngono. Lah gelungane. Basan oleh kok iki. Beres iki. Lah keluhan, tetra aku wedok lho. Lah, mbok Dik kok anu ketoyan kok ngadek aku ngono. Nolar. Nah, iya. Ora wani. Iki arep piye ora wani wong setakai 50. Aman. Aman. Pokoknya yang karo iki aman. Wah, gayamu ki rambutmu mbok gondrange mbok ya rada kereng titik. Kae wis tau ning pristiwa nek dhewe mayang ning Wonogiri kae. Mboten nggih, wah. Bolokne wong nonton lagi linggih ngono. Ya gue rambutnya gondrong. Nesu. Sawu semene mau ngono kae. Lah tibane wong luwih gedhe dhuwur aku arep ngopo? Kula mau genake. Warung bangsane papayu ning desa wong desa dikira wedi piye. Bone sing digetak premane kono. Terus game yo. Nang Alfamart kok tuku puyer. Bagus ison ketiani. Walah, alas sing ngemate semene iki piyayi-piyayi. Terus mas-mas iki lha kok ana sing nesu marep rono. Oh. Endi? Nguyu. Enggak. Esok awan sore bengi tansah kelingan. Wah ya beda ya tibane ya Bos. Beda piye? Lah arep kaya ngapa yang jenenge wowoan kuwi lho, pokoke rambutan kuwi yen wite dirok. Ngono kuwi rambutane jeglok. Kok beda karo wong uyuh? Uyuh piye? Wong uyuh jeglok sik lagi dirok. Iki nek wong lanang. Lah niki Bos. Ya go jenengane uyuh ki dirok kok ngene iki. Uyuh ora dirok kok kuwi. Lah jan. Es
piye diajeng? Allah. Ke iya gila nih. Lah ngapa? Biasa wae. Lah kok biasa wae piye? Cie. Tak amini lho, tak amini setruk tenan lho. Oh, ora mungkin gara-gara ki mlakune gejek kok ora amini. Oh, mikir tak templek ning awur kancane ben rukun. Tahun 2016 kita jalin perukuan PGR. PRG. PRG iki mau ya iki kita jalin persatuan dan kesatuan dan kerukunan. Amin. Rukun agawe santoso cerah agawe bubrah. Amin. Lebih baik rukun. Kowe karo aku rukun, yo. Yo dang nembang. Esemane, esemane liri ane. Kok sih? Ya gue kayaknya nora tak turuti. Ya nora tak turuti kan nih. Ya. Ya lah mudah-mudahan padu ya. Ya. Kurang. Kurang lek. Rumang saku deh. Apa pak? Wow ya buat jaluk itu. Mas terus ke. Gawe hatiku deg-degan. Ya kok kurang terima alat sangka naga Surtayu ki wis apike kok ngene Mas Agus. Lah kok iki kowe iki jeneng mung balunge kok ya sangu harmonika. Wong ya ora harmonika ndi? Lah iki kuwi jagung kok. Kuwi jagung ya goblokmu. Iki jagung ya. Aku harmonika enak nek kancane. Mangga terus ke. Apa iki hang jenenge lagi kas maran. Alah. Apa sih? Waduh. Senyulen. Bos, iki mau sulinge ngene piye, Bos? Kowe senerane suara suling ora? Tulit-tulit. Alah, kleru. Suara suling ki mung. Kok iso mung? Mang nembang suara suling. Gampang suling kumandang suarane tulat-tulit kepenak unine mung. Oh iya. Iya bener cangkemmu, Leng. Wes, tibane aku mau wirawiri dit enet. Ditku jeglok neng gini. Terus rasa ngerembuk gue. Ya ndok terus ngendok. Mata duitan. Mata duitan gue tutup anu aku anu. Walah mudaro. Lah biruin adara aku yang ketan dulu petekan. Gimana plastik aku wak. Saben mong tansah dadi pikiran. Dagelan isinan ya bengi iki. Dikira diteketan tibane plastik aku ae. Yoga iki muni basa melu noleh plastik aku ae matane. Gandrung mereka. Ati bingung. Mangku lemari ya ampun. Mangku lemari lek sia-sia men kuwi. Arek iki gandrung-gandrung arep pindah kono. Ora peh ngono padune iki wong lanang ora jantan. Kowe tak kon ngetokke lanangmu ya ora gelem.
Wah, dirubung semut no. Wong lanang ya sing gentleman, sing kuat no, tecili wonge ning rasa. Alah-alah wong yo. Kaya ngono kok jalar tanduk eneh. Tanduk nang kowe dirobong wong sak RT mendelet. Ayo cie. Gandrung marang Riko. Sese TPA-ne nang ngendi, Dok? Ya, mangga. Dawuh napa niki, Mas? Gelang alit. Nggih. Mas. Mangga. Mas. Dalem. Niki gelang alit nggih? Iya. Garap Banyuwangen. Garap Banyuwangen. Matur nuwun dumateng Mas panitia ingkang maringi pokari. Alah, lah kok kecut? Ngapa, Mas? Kaprusan to? Apa setok lama ya? Rumangsaku dek dek. Mangka dipunaturaken nggih menika lagunipun gelang alit. Mangka Mbak Sulis. Oke. Dadas ya. Oke. Nah.
Pak suwarane. Sampun Mas Gareng. Basa nyuwara limbuhan ra gelem nyuwara basa gara-gara apa lah nyang semene para pamer. Kok keset dhisik kanca-kanca. Keset. Ya terima-terima no yang ngomong derajatmu ya mung kere jadi. Rapopo. Kere-kere ya sing penting wong tuane kere. Anake iki somben ya bakal sing nemu kamulyan. Betul. Wah, kowe ora ngerti. Aja nyepelekne profesine wong kere, Bos. Wong ngemis ki ya arep kaya ngapa tangga kuwi mung wong ngemis. Anake iki ning UGM, ning Undip, ning UNS. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa ning kono ya ngemis. Mbak Permati ngatur jemeneng nah iki. Pun gone tiambane wong. Iringi sampak menyuro. Jagat Dewa Bathara iki ana kene papan pedhalangan pewayangan wayang kulit kowe sapa kowe iki peranmu ya apa kok suaramu kaya ngono apa ndak pergiwa apa Sri Kandi iki cilik kuwi ora iki Bambangan goblok Sri dapukane dadi buta cakil rotorno la wong Bambangan iki satriya iki kuru ora ngono. Kuwi ra satriya kuwi. Kuwi satriya nek jaman dhisik iki kuru iki satriya wis modern taun 2016. Open. Heeh. Terus open iki wong pirang-pirang. Ratarana. Oh. Lah kuwi piye iki? Sampeyan dinyak mongso trimo yo. Pancen aku ra trimo. Ora trimo yo arep apa. Kuwi rupane gareng kaya api-api. Arep kaya ngopo yen kowe wis ora seneng karo aku lehno nang gone wong tuaku. Kowe iki wong lanang kok malah kon ngulihke piye? Aku dune iki iki nek ora seneng karo aku to, Pakne. Aku lehno nang gone wong tuaku ra ngono. Piye wong aku iki melu wong tuamu saumarungi saumah. Lah aku iki melu wong para tuwa kok. Lah iya, mula nek wong melu para tuwa iki aja kaya ngono. Karo wong wadon kuwi kepiye bentuke, kepiye wujute? Ya. Kuwi kudu ditresnani, dipekteni mergo kuwi pilih-pilih amu dhewe. Ya. Ngono. Apa kaya ngopo mbok kok paribasan kaya dream to. Aku ya tetep sayang karo kowe. Lah iya. Masane bok lara mbok tibake. Alah lah mengko tak gemang, tak suntik. Kok suntik? Iki ngene. Piye, Kang? Nembang kowe mau wis nembang. Terus Pak Amarno mau ya wis nembang. Heeh. Wis wungu suaramu Edam Sari. Lah iki iki se, iki ku ndak ditagih karo PRG. Iki mau ngersake Cacerno telu termasuk kaya apa jenenge Dadiati. Dadiati. Heeh, ku diaturke saiki wae ora apa-apa terus permintaane mau meneh Tresno Waranggono. Iki soalnya iki ya adoh pinangkane. Tresno Waranggono mboten ngagem campur sari Mbak Yu menika namung klasikan dados ingkang dipun naturaken nyuwun pangapunten namung Dadiati iki mawon. Nggih. Nggih dados atos. Dadiati ora atos. Lah basa Dadiati langgam kok dibasake dados atos ora nggo namu. Iki merata. Merata empuk kelinggian. Nggih, ya ngapa. Mbok menawi Pak Ngadino apa tau nggih? Sampun. Pundi Bapak? Jan. Kok ndur meleh? Bapak? Alah. Mbok kula nyuwun berkahipun bawa dados atos. Jan. Dados atos. Kekarane. Paring bawa monggo. Oh Bapak, Bapak monggo Pak. Oke. Pak sinten Mak nggih? Pak Yanto monggo Pak Yanto. Monggo Pak Yanto nggih. Jan. Ye sugeng injang Mbak Jange. Injang. Sugeng injang menika Pak, kula Petruk Senes Jange. Ah nggih Mbak Petruk, Pak Petruk nggih. Nggih. Jun sewu. Monggo Pak Yanto, nembe kiwala badhe kula waca seratipun. Nggih. Nggih, mboten mangke nika dados ati mawon temen. Nggih, dadi ati. Nggih, dadi ati. Kabeh kleru malah. Nggih. Melu-melu.
Wedhus gareng niku nggih, Pak nggih. Lah nggih. Nuwun sewu niki nek anu lali cakepane mengke nggih. Nuwun sewu wong kebacut. Mboten menapa-menapa Pak Sestu nggih. Monggo Pak. Dipun ngaturaken ambal parso kagem panjenenganipun Bapak Bambang Suwondo. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa lan cinaket engkau berkahaning Gusti. Amin. Ning nong ning. Kekarane. Mangga. Kekarane. Wong akrab. Wong akrami. Modal dasar orang berumah tangga. Wes sing sing anu terjemahke bahasa Indonesia. Cocok. Tutup pandang, tutup rupa. Bukan banda juga, bukan. Bukan banda ya, Pak. Alah kowe mau. Ini berbahasa Indonesia, Indonesia lah yang baik dan bahasa, bagus, yang benar. Bahasa Indonesia. Masa ten bandara to, Pak? Anu kalih sing sing napa sing neriti sing ngecek ini kok Pak, ini tasnya jangan diceneng. Dicenengi opo? Goblok iki lho. Kok aku sini-sini uang lho aku. Wah, kurang ajar. Pak, ini tas saya jangan diceneng ya. Diceneng ki opo aku ngono. Nanti ndak cegot. Petugas entek guyu. Hamong ati pawitane. Hamong ati pawitane piye? Hanya hati modal dasarnya. Luput pisan. Tidak kena. Kena pisan. Kena sekali. Yen gampang. Halue luwe. Monggo, Pak. Gampang. Alah, gayamu lho kok mayu ngono ya sopan-sopan. Wong lebu pesawat kok kula nuwun. Gak sandalnya dicopot. Masa ligek. Loh rek, sandalku mau di. Lah yuk atu tondo. Ya eh, jenengnya wong desa. Ibu Purwati ki wong desa. Wong desa ki sopan santun, uluk salam. Mulana yang orang pengalaman ini tekan sing wong kulino numpak pesawat. Lah kuwi ngopo? Kancane wis midun nek ning ngisor pesawat ngopo? Nunggu tas. Heeh. Wong tas sing wis teko kono dhewe. Lah jenenge iki ya wong bodho nggih, Pak nggih. Bodho ngopo kowe ning ngisor pesawat? Ngenteni tas numpak angkot to. Apa arepmu? Tak apa-apa timbangane wong bodho ngaku pinter luwih becik wong bodho jujur. Jujur kacang hijau. Angel ka. Awas cepet dompete dicekel, Pak. Langkung. Aku ngerti kowe glibat-glibet ten anu Pak sinten kula, Pak? Pak Yanto. Pak Yanto, aku ngerti karepmu. Ngopo? Alah, ajimu sing nglawas sing mesti mbok cak kene. Aji apa? Pengemis. Kene hobi. Tan kenoti numbas arto. Ora tekan diumbah apa ki mulo. Anu Pak, niki Dennis niku dadi penyanyi campur sari anyaran. Tan kenoti numbas anglo. Ya ora apa-apa. Mangga Bu, dipun atur. Golek iseng kaya ngopo. Kas pundi Pak? Ngatane katakan seprene.
Indra. Lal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